Pokoke dolanane bengi iki pilok barang kabeh. Oh iya. Engko tiwi ya pilok barang, siap-siap apa? Kowe jenang kula, kowe jenang gendul ya ora apa-apa. Masal. Heh? Iki lho kedap-kedip. Sapa Mas Solikin kok? Solikin. Sok wo tak tono wis ngerusakke kran. Isih mbajul sinden. Mau pun ngangseni kula, Pak. Keparat. Kowe arep tak praktekke ya. Ane ori saki wonengen beres wae. Nek kran ya rusak. Lambemu. Mau ngangseni kula ya, Pak. Ngangseni apa cah kula Jak ngajak. bareng liwat. Oh, rasa aja gelem wis. Heeh. Tak meneng-meneng ning nekate ra jam-jaman. Demben gawa bebeke tekan omah bebeke ngendhok kok. Ndak pira masal. Agem bawa, Pak. Nganggo ya. Tutu iki saka Pak Hadi Wiludaya Surami Harja request tembang kangen. Oh iya. Pak Hadi Wiludaya. Titiane sapa iki? Lho, kok titiane? Kaya Wildata Wilmuka. Kok padake manuk kowe tendang raimu. Wis nyawer kok isih dipadake manuk. Sik, ki eneng meneh iki. Ya, wah wis mulai do berdatangan iki saweran-saweran iki. Oh, udu. Terus ya. Luput pisan kena pisan. Iki sesuk sida truk sidane nendi? Neng Jati Malang. Wah, pantai Jati Malang. Oke, sudah bisa pentas. Weh, awak dhewe tanggal 10 sowan mrono ya. Pokoke. Ayo, dipinangkani nadarmu kowe munggah panggung nganggo tril kuwi. Oh, kowe omong dhewe to mbiyen nek entuk pentas munggah panggung nganggo tril. Oke, siapke sesuk. Ya. Munggah panggung nganggo tril. Solikin kon nang ngarep sinda tak tabrake. Aming ngulahi nadare kok mawa korban. Ya. Yen gampang luwe yen angel
jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kamas. Ki sisan tak umumke, Truk. Ya, ki ana ning grup kampungku iki informasi dari Ditlantas Polda. Besok ada razia masker serentak seluruh wilayah Indonesia dan melibatkan langsung turun ke lapangan dari semua lintas sektor dan dari kejaksaan, polisi, POM dan lain-lain. Dan kalau ada yang tidak pakai masker besok langsung ditindak membayar 250.000. Tolong infokan ke keluarga, tetangga, dan teman semuanya ya. Jangan sampai kena denda. Ya. Pokoknya sesuk nganggo masker. Nek ora nganggo masker, denda 250.000. Oh, ngono to. Sesuk nek kena denda, terus nggo tuku masker 250.000, tekan omah maskere diliwet. Iya. Dipangan sak keluarga. Mergo dit beras dinggo bayar denda. Ayo. Ya. Sangger nanggung.
sembah nuwun sawane Mbak Orisa. Iya. Ki napa mundhut tembang kangen ya? Iya. Diaturake. Heeh. Ayo. Ayo tembang kangen jajal. Akon sapa? Kaya ming kowe kuwi nek neti engko malah ilang. Wis aku wedi akon neti amargane. Mun nganti joget terus tekan kidul omah. Len joget tekan kebon. Ha iya. Berdua nggih, Pak. Karo sapa? Nderek. Wis dhewe wae kok berdua mangregon-ngregoni. Jajan-jajake barang. Kersane rame. Ora iki engko rame kok wis. Kok tak gawene rame. Iya. Gawe rame ya gampang. Mengko men ana anune dhewe engko sapa neti men nembang dhewe ki wektune isih akeh banget kok. Heeh. Telung jam aku ngrasake suwe banget lho rasane, Truk. Semengi ngono rasane piye-piye ya, Gong. Wah, nek seneng. Telung jam rasane suwi kok sewengi malah seneng aku, suwi ning seneng. Ah iya. Wong langsung cair. Ah iya. Seneng nek langsung cair kan. Ngene iki telung jam suwi, guys. Engko bubar ming terus mulai dhewe-dhewe do ting delongap kae. Terus aku tengok-tengok saya sepi. Kari wong loro, kari wong telu, kari wong siji. Telap-telap. Heeh. Wis ra apa-apa. Dinikmati wae pokoke. Sebagai apa ya? Cobaan. Cobaan hidup. Ayo ndang dibawani. Ha. Tembang kangen ki pelok bem. Bawane apa? Sak karepmu, sak apalmu sing kulino sing klothok. Iya. Aja grogi ya wong nyindan nang gone dhewe kok grogi anggere muni munggah panggung kok kula grogi Pak. Wes. Iki kanca-kancamu kabeh sing biyen do nyambut gawe kok. Sprene iki ya. Yo. Mawi bawa. Ah iya. Nggih. Tak kira nek muni mawi brambang. Ora. Aja ora. Oh bacot e. Bacot napa? Ora kae Kezwan kok sing ya ngono. Awas. Alon-alon nggih, Pak. Heeh. Isi netung ngotan
apa-apa pemedhotane kleru. Tula sandang kelawan wis ngilangi sak kabeh. Pak, kula kelentu malih. Ora, kowe bener kowe. Heeh. Kae sing kleru sing ngempul. Wah, wis. Ngempul wae. Ah kepenak wis suarane wis dipadha wae. Zung. Wis. Dicatet lho kuwi. Heeh. Dicatet piye? Apa kae kok nyatet admine kok nyatet. Kesalahan fatal. Potong 35.000. Ya. Tembang kangen. Ya mangga. Tak tung tak. Ya, mangga ya.
Ayo. Lepaskan. Sembah nuwun. Ya. Oh, anggere los ki ora grogi. Iringane ngejak banter ya kowe langsung banter. Ya. Jogete langsung culke, lepaskan. Nah, wah, engko jare nek mengalir, nek iso mengalir bersama musik, wah bakale menikmati. Ah iya. Gentenane. Heeh. Mbak Neti. Ah ya iki. Ora udut kok keselak. Apa sing iso nyelaki ming udut? Itu ki ya iso marai keselak. Ayo Net. Nggih, Pak. Kowe iki jane wingi sejarah iki kepiye? Hah? Mboten napa-napa kula ki namung pengen mlaku mawon. Ah, ora sok kayamu. Mlaku-mlaku kok wayah bengi ora. Ketun to, Pak. Asik lho. Aku sing bingung ra ya para bapak-bapak tetangga teparuku sing do jaga ning parkiran to ning cakruk ana kae. Mau ana sinden ngulon e. Tututi. Oh, bareng ditututi kok len nututi mak mentelok dek Neti wis ora ana. Waduh, ana sing lapor dene. Wo, sapa? Tuan Ambeyen. Sapa e? Pak Jumar ora kaya londo to kae dlereng-dlereng. Niki enten sinden sing ngulon ilang dikedhepake. Wah, langsung. Aku wis tratapan nek digawa gendruwo barang. Ah iya. Niki isih akeh gendruwane. Heeh. Ayo. Langgap engko nek ra dipethuki nunggu nang kene. Nggih, Pak. Heeh, kancane akeh wong do ngukuti sound system, ngukuti streaming isih akeh kok senengane ora. Ah bojomu ra ya mangkel to nek ana mung kon nunggu kok dadak ceniningan. Ah mbok yakin mesti nang jero mobil mesti padu to. Ha iya. Mboten niku. Kene mubeng bola-bali ora ketemu-temu kok. Aku ki ya kadang bingung ngenteni sampeyan masa-sak. Oh, wani ro wong lanang jegal sisan. Oh. Suka nganggo jegal-jegal. Yo. Napa Pak? Lagune apa? Manut kowe aku. Sepanjang jalan kenangan. Ora sok ngulon sok nek mlaku kowe ngerti nggon TK kae ngono. Ngertos. Ah, kono kae gawat keliwat winget kepati. Oh. Tapi ini mboten napa-napa ya, Pak. Aku tahu rondo bengi-bengi liwat kono. Heeh.
ceguat gede banget. Bluk langsung tak tantang sinan. Ngopo kowe aku? Sapa kowe? Ngono. Aku sing tunggu kene. Ngopo nyegat aku? Aku sing tunggu TK. Ayo ngopo nyegat aku? Ora apa-apa. Ya wis aku. Ayo kowe iki mau arep crita apa itu? Ayo nritake nek kono ki gawat kok ya. Ngidul meneh kowe kanggere engko mlaku ngulon ngidul sithik ana jembatan to kae. Wis kono kuwi nggone kono kuwi. Oh. Anggere nang sing dodok. Ayo gek ditembangke apa? Liwong nggih, Pak. Wah iki arep aja apa mengungkapkan kepenatan di hati. Lah Pokoke diloske. Heeh. Ora apa-apa liwong ya ora apa-apa. Ayo ben kelihatan muda. Iya. yang nggih tetep tuwa, Pak. Ana suarane saka kono, jelas suarane saka kono. Yo, liwung ya ora apa-apa, wis ben ora apa-apa, ben mengekspresikan diri ya. Iya. Pengen karo ngopo to ngopo njukuk gambang kuwi tutuke nggon cagake ora apa. Dadi liwung. Lah isih mangkaro bojone rak ngono kuwi to. Ah iya. Yo, monggo. Yo. Iki pancen luar biasa. Nganggo ngene iki barang ana iki. Iya. Modele ngene. Nah, wah iki. Pancen jar ngetokke keprigelane tenan. Iya. Ya wis ben ora. Ora sadar karo umure ora ngerti. Ya, ya. Iki nek ana sinden sing nonton ngerti neti saiki polahe kaya ngono kuwi terus latihan sapa? Wahyu. Oh. Wahyu ki nyetel HP wet neti kok arep edan saiki. Wah, langsung mlebu njukuk dastere boyem. Tak tonyo lho kowe ora. Bu boyem. Ayo langsung
jengking-jengking kaya tendang sing lanang. Kowe iki ngapa? Ciyaine kok aneh-aneh. Latihan liwung kok Mas, liwung ora. Heeh. Ya, monggo diaturake. Yuk. Dadi liwang Wahyu terus langsung chatting aku. Ngawur Pak Senowi. Dhek wis rumangsa wedi nek kesaing langsung nganggo kebayake buboyem. Wahyu kuwi nggon aku wae. Ya, monggo. Diteruske karo ayo Neti kok wis Neti wis ora tugel kok gedane. Mau jane ngertine ming tekan nak Pak Bambang tuh gedang kok sing ngendang ngejak gedange tugel-tugel. Gedange gedhi-gedhi. Betan terus. Gedange ciblok-ciblok, tugel-tugel. Wis rasa do ditugel ayo do dimaem bareng-bareng wae. Gedang. Wah, apik tenan iki mau. Heeh. Wah, iki nek 3 jam iki sinden iso nembang kabeh terus. Ah iya, ya ora apa-apa. Prastiwi ndak diantu-antu. Dek mbon aku seneni penggemar. Oh. Wis rampung Climan ki ana WA utawa ning nggon komen ki ana terus ngendika Bu Prastiwi tidak berdiri, tidak seru. Tidak gayeng. Waduh, ayo saiki penggemar ki nek semuni fanatik ngono kuwi. Nyembahe ya karo Prastiwi. Saking fanatike kok dadi. Ayo. Ayo Pras. Nah. Wah. Darikmu beda dhewe. nganu kleru. Ah, tenan ora. Piye? Kok nyopot ya? Apa? Kleru apa kok nyopot? Aku nggone nekat ora. Aku kaya kowe nyopot nggo ngapa? Ya tetep seksi. Walah. Seksi apa mung kaya debok bosok. Ya wis ben. Aku kowe lah ora. Lek maca kleru. Sok neh jujur. Piye? Tak durunge nganu ki omong karo aku. Dari kula kleru ngono men tak ngapura. Ora tau gelem jujur kok. Nah, lek ngerti lagi ki mau enggak duh kleru. Mongko aku sok kleru ya. Kok kowe agene nek wong liya sing kleru kowe meneng wae. Aduh kleru wae pas pras men ngono. Apik tenan. Ayo tembange apa? Sriuning. Wah. Wah, ora oleh. Apa sing gayeng? Apa terserah kowe kok. Ora ana pamundutan kok iki. Sriuning.
Ya apa ya? Ngapa kok dadak ngene iki bareng? Kok ben ketok menari aku. Oh, menari apa? Ya iso lho. Wong ki ya iso lho tertarik karo aku. Sapa? Sapa sing tertarik karo kowe sapa? Ya ono. Sapa upamane? Iki. Wah. Ki meneng-meneng ya sok nglirik aku ae. Jare iki ra mabuk kowe gelem karo aku. Heeh, mau muni ngono. Aku ra mabuk ya gelem kok bupras kowe. Wedan. Toto ibu Aguse kaya ngono kok ora. Iya ning ya aja nyepereke bupras jaman nom-nomane. Wo, ora ngerti. Asli. Anggere muni nganggo rok pendek. Nganggo kaos ketat. Terus kuciran mlaku ning Malioboro ngututke akeh banget. Ngefan kabeh. Kok do bingung iki wong apa-apa. Aku alon-alon ya. Aku ya sing nang Banjur sing kae saiki akeh banget lho nganggo. Apa-apa. Terima. Ayo nembang apa? Ya ku jeneng Gojek ki marai sehat. Nggih. Waton ora lara ati. Ya lara sok-sok aku. Nek tak rasak-rasake lara. Kesuwen soalé. Le omong kesuwen dadi nglarani ati. Kesuwen apa? Ngawur ora. Heeh, ora ana sing kesuwen kok wis. Yo, Has. Iki sing marai sindan-sindan ming ngekeki buah ki pasti iki. Aku entuk bocoran kok saka salah sijine sinden. Jane wingi ajeng do nyumbang dhuwit Pak ning Bu Prasmi. Rasah buah wae. Engko ndak seneng dalange. Ah ngopo nguyahi segara wis sugih kok kon kei dhuwit. Kene wae kekurangan. Kek oleh penak. Kok iso? Sesuk meneh iki ya. Ngerti kowe lah. Awang nek aku nyambut gawe kowe tak kei ide terus kok. Wong peng aku ming lara kok ora ngekeki ide. Ayo pira boro ki pira? Cah siji 600 ngono kan. Piye? Kok 600 buat wae. Engko nyetrum cengelmu ki wae. Apa ya nembang apa? Gubuk asmara. Aduh. Gantos mawon. Iya. Kemaju lagi. Kemayu. Payu ra ya isian. Payu kei sungu. Nek loro atos mawon. Sungu. Yo gawe. Ayo dol niki pun poel ngono apa? Nyingkar nyingkur Sinden ra tau usaha menyang nyambut gawe ming nunut wah. Kowe engko liwat nggon aku ya, aku nunut. Wah, jan. ditekno nek ora duwe. Kowe iki nek Ora muni duwe sing keterke. kowe iki nek muni ora duwe, nek muni ora duwe tenan cilaka. Wong iki mbok nek omong ora sok waton omong. Ngomah mobil loro. Wo. Siji bane gedhe, siji ragangane cilik. Ya wis ben apa-apa nang. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apa neh? Wis ora. Gek wong neh. Ora. Mumpung tak rungokke. Rasa wis. Heeh. Nena. Lingsem yen ke mutan. Lha nilai kowe ya ning rumah sakit nang omah.
Sirane rumah sakit ora entuk mlebu satpame di bawah umur. Wow. Ora, mbasan tak duduke wis tuwa ya. Oh. Wah, edan to kowe. Kowe iki edan to kowe. Maksude rupaku kan kekudungan. Kira tak cilik mbasan, "Oh, pun tuwa." Kaget. Iya, tak duduke wangi muni. Lho aku kok ngene. Lah kok putih. Maksudnya rambutnya wis putih. Jan putih kok rambutku. Heeh. Mbok matane. Lelampahan kang wuri ning sing tak contoh sabare iki ya ming Plastiwi. Wah, piye wis putri sabare mbok tak unekke apa-apa ming anane ming iya. Ora apa-apa. Aku ora nesu kok. ning jane yo jarem. Jarem ning kene. Ning kene jarem. Aku muni ora, wong ki sing jujur. Nek jarem iki dicokot. Maksudnya. Ngandel ora. Aku tukane wah. Wis. Kaya arep tak gantung rasane. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Aku anggere ora apal tutuk. Kok tutuk tapak doro. Tutuk genti. Tutuk genti kok namoe kok. Wah, wani saiki. Wani, cah kendel ya. Apa? Cah kendel ya. Oh, cah kendel nilai aku ora nggo apa-apa kendel. Mempahitan mripate dinai brambang saka pintu gerbang dilalati. Aku ngerti wisan. Sit. Piye kowe slamet? Pusing. Air mata buaya. Wis. Yen lewat aku kelingan pupuk kae pangeran leren nek cakak kepak Melong. Ya. Nane. Mangga. catetan sakjroning ati
malah ning guyu kae. Ngapa? Ning geguyu aku. Ayo ben karang ya seneng kok. Ya Kayak ngene iki apik to, Le? apik. Sesuk dijak ya nek mayang. Tak ngedan wis. Kayak iki mikir kok ya ana donya menungsa kaya ngono. Wes. Sumpuk ngopo teman? Kan ngelapi keringetmu. Oh, dilapi nggo tungkak ngono. Ya rasa nesu. Jan nyenengke tenan. Wah, Petro, apa Mas? Dik Bagong. Apa Mas kare? Ayo wis yo. Iki awake dhewe kok krungu kabar sing ora penak. Kabar tentang apa? Nek sesuk-esuk ki ana rahasia masker iki lho, Tru.